salto barang. Ora, hei, tak omongi. Ora iki ngobrol masyarakate antusiasi luar biasa. Kudune awake dhewe kan. Kudune awake dhewe semangat ning kene. Didelok samene mbane kowe mosok arep ngedek. Santai. Ini masih kecil, tenang. Ada yang lebih besar. Tak tunjukkan kemampuan saya. Tunggu. Yuk, lanjut. Lho iki omonganku kabeh lho nyambet to iki. Kowe meri, Ora nek bisa nanggapi gitu jane. Pundi? Mas iki. Apa ngono? Iki lho, Mas. Lho, awak ngomongi, masyarakate kon tepuk tangan aku ndono. Kok kaya ngono to kowe? Lah piye? Lah iki. Napa to? Delon Mas nek jungkir balik tepuk tangane kaya piye? Iya. Jajak. Bapak, ibu-ibu makin nek kula satu tepuk tangan nggih. Mas. Kamu ini, aku wis ditepuk tangani ganti iki adhimu iki. Lah kowe mau wis delok masyarakate delok. Ayo Mas tarik. Ganti adhine. Kasih tepuk tangan kowe. Kurang bukti piye adimu salto kaya ngono tepuk tangane ora umum. Bosok kowe apa kaya ngono kuwi? Ora trimo aku. Lah piye? Ayo Mas. Kurang bukti wong iki. Pon mawon. Woi,
kok kodok korek. Sutau. Kodok terus akeh metu. Ora ta, Bre. Wong kowe kerek salto kok suwimu ra iram. Orane suwi aku ki sik tebar pesona karo cewek. Kok tebar pesona kaya ngono. Ora kok pacarku sing Sing ndi? Yo, Ya. Nek kowe iki ngono aku ya duwe rasane. Nyapa? Nyapa? aku no karo iki jan. Kowe kuwi aku ya duwe, Dre. Yo nek aku kelase. Oke. Yo nek aku model nang ngene iki. Mangga sama aku. Lha apa? Wis tuwek kaya ngono kuwi kok seneng kuwi. Iki kan sik urung gigi. Iya, gigi ki wis tuwek kok. Nek aku yo ndake mbake iki modern kok. Yo ora apa-apa. Satu sik. Ya entah salto sik. Ayo sik. Alah. Wong kabeh tanggapan utawa ngonone kok Kok bene? kok iso. Pura-purane wis ora duwe. Ya sing engko ade iki nyambut gawe sing tenanan. Antusias masyarakat iki kene ora mung Dik. Delok. Golek ya apa kowe? Iki kok sitok. Iki kok sitok niki, Mas. Balang kok digo nyandi kuwi. Kaya sing tak cilik ae ta. Ora apa-apa, he. Piye? Kudune awake dhewe antusias masyarakat kaya ngene. Heeh. Anake sapa neh? Ya Allah. Ganteng. Antri karo Pak E kuwi. Piye? Ora ning ngono Bi. Piye? Kudune awake dhewe ning kene luwih semangat neh. Iya. Mergo awake dhewe ditanggap bos ngendi jenenge? Bos terap iki lho. Bos terapmu kuwi ya. Apa? Bos Taiwan. Oh iya ya. Ngawur. Masalah sing duwe hajat mau apa? Wong Taiwan. Wong Taiwan. Iki Iya. mau hajate apa to? Mulai iki disunate wong iki. Sopo nih? Pak ini. Oh, Pak E sunat namanya dia. Wah, iya. Kok bilang iki aku. Oh. Pundi sing gak ada hajat? Sing gak ada hajat pundi, Bu? Iki aku wis bisa ngoni aku sih. Oh iya. Oh. Ya, ayo. Apa ya?
Melu. Ora lho, kowe iki bareng. Ini iki nyapa ya? Mas, lanjut. Bos Taiwan deh ya, bos Taiwan. Bojone ndi iki? Ya Allah. Oh, ayo. Bisa. Iki ngedek berarti iki. Galongane. Iya. Iki ana 3 persyaratan, Dre. Pak, niki wonten 3 persyaratan. Sing setunggal ngedrek buke, sing kalih ganong napa nyawer. Pripun? Ayo. Ganong ngedrek buke napa nyawer? Manut, manute pripun niki? Nyawer no. Yuk disantune kok ben disawer buke ayo. Boten to, Pak. Buke sing nyawer. Sing lanang yo, Bos. Ya iya. Ora enek bae. Tapi aman kok. Iya aman bojone. Ngedrek, Bu.
Bapak Ibu iki piye? Hei, aku ngerti. Napa? Nek duit rumah iki sing iku duwe iki ning omah. Lah iya to. Iki lho beli. Kok malah bangga ibu? Dek lah ngedek ya Allah, Dek, Dek. Sama apa aku nek, Dek? Wis suwine saking Taiwan lali ning Ponorogo. Iya. Oh, hei, kowe arep ngomong? Enggak, tahu. Orane piye-piye di. Iki ngono, Mas iki lek kerja nyambut gawe teko ngendi-ngendi, parane yo nyandi nek ra bojone iki. Kok iso. Kadang-kadang yang LC tapi coba ngomong. Lah iku sama wong akeh Dik. Piye iki? Tapi Pi. Iso wong selomane kaya ngene lho ya Allah. Aku ki turut bahagia apa ngene iki. Tenang. Lagi ditanggap pisan ning kene perdana. Nek nyawer yo ya Allah, ora umum deh. Ya mugi-mugi didongakne sikno. Ya assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yo ndadake dongane kowe sih iso. Ya. Nggih, niki masyarakat putih iki Pengkol nggih. Nggih mugi-mugi masyarakat Pengkol, warga Pengkol mugi-mugi diparingi panjang umur. Amin. Diparingi sehat selalu. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Rezeki lancar. Amin. Mugi-mugi sae sedaya. Amin. Nggih, orane mboten kata lumen malih, Kang Mbak sinten iki? Mbak Niken kali Mas sinten? Mas Komeng kalian Mbak Niken mugi-mugi tansah diparingi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Rezekine kathah. Amin. Samawa sampai kakek-kakek ninen-ninen. Allahumma amin. Ya. Ora. Kowe iki gelem ngendi? Mau mangkat dhewe kok. Mangkat dhewe. Lah, iki lho ora njaluk. Ora disangoni ndandake kowe kiprah sik, salto sik. Ayo ngono. Baru njaluk mbake kali Mase. Yo amalele. Kowe iki tak jane kene atuh-atuh do kono lho. Yo. Kowe iki yo suwe. Iki aja kesuwen wis bayahe iki menjelang sore. Lah,
kudune wendang jaluk iki. Iki waktu iki terbatas. Ayo. Ayo Mas. Ini karo sapa? Rombongan karo sapa? Gak merahmu kuwi karo aku lho. Kowe ngene wong mobil sapa? Mobilku lho. Lah bensine 50 gere. Makanya sapa semare iki. Bensine 50.000 gere. Mau balik bocor selama Rembuk dek, rembuk. Ya ini berarti ini pas yo. Yo. Pas Wahyu Sobret si mobil ya. Ora, ya nek sapa iki? Go kabeh. Go. Khususnya tuan mobil pajak kepul wong. Halo, Selo saking Mas Wahyu Sobret. Matur suwun sanget kula, Pak. Matur suwun. Selo, inggih wis disangoni kudune didongakne sing apik sik. Semoga Mbak Mas sehat selalu, rezekinya tambah kathah. Amin. Semoga ben duwe mobil Alphard apa Innova Kijang apa Ya amin ya wis apik dongan ayo Pi. Yo, iki nggih enek sing nyumbang arepan iki yo dah. Iki.